Bismillah, Bismillah, Bismillah murwani kondo kanthi asanti karahayon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katentreman kawilujengan kabagian kabagas warasan mugi tansah kajiwa kasarira wonten ing jiwangga panjenengan sedaya piwang kula Waradin Sagung Rinipta Rahayu Niskala Satuhu. Raja bedalipun para sesepuh sepuh ingkang agung mastuti dhateng papayaning kautaman konjuk sedaya para pandemen budaya tresna budaya aji kang sampun kepareng arawuh wonten ing papan menika sareng-sareng sami ngregengaken swasana ingkang wiladring karahayon. Kepareng kula sakadang saking ngrikanca sanggar pangrupaka budaya soreng warga setuju ingkang tebih wingking mijil wonten Laladan Bandung Rejo Kecamatan Ngablak Kabupaten Magelang kepareng marak sopan wonten ngarsa panjenengan sedaya nuhoni pamundhut saking Panyanggul Gati nenggih ingkang netepi darmaning asepuh mula ngramekaken ingkang putra winastan AJ Audio duwe gawe. Kepareng kula sakadeng saking rekanca sanggar pangrupaka budaya sering warga setuju badhe ngaturaken langen beksan maligi kanca panjenengan sedaya ingkang sampun kepareng rawuh wonten ing papan menika badhe ngaturaken langen beksan Soreng Suro Sugeng Amriksani.
sing angkara murka bendeperi tangara budaling wadya sangkut gumrakut brantas sing angkara murka bendeperi tangara budaling wadya sangkut gumrakut brantas sing angkara murka Jampya Mia lakuning prajurit ngembang dharma tama tuladan tumrap sami prajurit kang wicak sono soreng warga setuju Dosiaka Pratantama soreng wadya unggul yuda Dosiaka Pratantama unggul yuda Dosiaka brungkat kimpul bela raharjane praja Siyaka Dosiaka Pratantama soreng wadya unggul yuda Dosiaka Pratantama soreng wadya unggul yuda Dosiaka Pratantama soreng wadya unggul yuda lumaksana makita-kita
Yo padha macul ngarep sawah temen subur. Yo padha kumpul aja weka bareng tandur. Ning pekarangan tegalan uga ning sawah. Susun wis panenan kanggo mangan tura-tura. Desane ayam tentrem, patani mesam-mesem. Desane kemari paporo, tani podo bunga. Wedhuse lemu-lemu, sing duwe goyang-guyu. Pepeke podo ngendhog-endhog, yo podo digodhog. Wes waya esuk jagone kloro, rame swarane pasing kaboyo. Aduh seneng wis sedulur tani, bebarengan padha natur pari. Srengenge nyonar parane, manuke pating jamro asine, katon asri donya saisine. Tiange teko. Wis waya esuk kloro, rame swarane pating gamroyo. Aduh seneng sedulur tani, bebarengan padha natur pari. Srengenge nyonar kulon parane, manuke ngoceh ana ngitipan. Pating jamro wis seneng atine, katon asri donya saisine. Rumangsamu pas pura. Sloko-sloko padha ela-ela, sirama manyang kutha, le-olehe payung mudha. Majarip lolo-lopa,
Sugeng dalu sedanten mawon. Dalu. Luar biasa. Iki matur nuwun awak dhewe ditimbali dene Iki acara apa to, Mas? sunatane kae. Oh, Pak Bos kuwi ya. Heeh kae. Juandi kae nek disunatne ora imul. Mengkane bojone wis wae obat tutut. Lah iki tak kudune nek wae wong tuan rumah. Tuan rumah apa? Oh ning ceritane. Etok-etoke apa tenanan? Eteke tuan rumah. Wah, luar biasa. Oh sing modali kabeh. Oh. Ya kudu kae ning anu. Sopo nih? Ora ngerti. Ya juragane. Mas Ucok iki nek menawa di sanjung-sanjung kok njur amplope tambahi. Amin. Bener kowe, Guys. Iki ana acara walimatul Murus. Wah, Penontonnya cok ngarang. Iso iki. walimatul murus iki. Wah, acara walimatul nikah ngono wis padha wae ndongake karo Nek nikahe kepiye to, Gus? mulane nikah. Ayo aku takon Kawake kok ngono kok golek cewek ra iso ya, Cok. Ya iki golek pengalaman sih, Gus. Ya didongak-dongake muga dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah ngono. Ya aku sing ngantene durung ngerti kok. Nah, dikenalke sik ngantene. Jenengan to Pak sing dadi nganten. Oh, Wis wis tuwek kok ngono jeng ngantenan masyaallah. Aku ya kepengin, Pak. Sing pundi niki kan? Oh niki. Oh alah. Oh jane iki waduh iki ganggu iki. Iki kan wayah malam pertama. Wis wae. Mbok Wis wae, waduh, Mas? wis malam pertama, Mas. Ampun dereng, Mas. Nek Nek gurung engko tak kancani. Nggih ta? Engko tak kancani, aku ya gelem. aja kena sawan kok. Aku melu ndek mbudi. Aku biasanya nanggon nganten ngene iki cok kena sawan. Ya. Angger kena sawan rasane pengen ngantenan wae. Dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. So diparingi putra-putri ingkang saleh salehah. Amin. Kuwi namane sapa? asmane sinten? Oh Bayu. Bayu. Karo Aji. Karo Aziza. Sinetron. Kecok kaya nggon sinetron lho, Gus. Nurul. Oh, Bayu Nurul. Nurul sing cok kaya nggon India kae ya. Iya ta? Oh, nek India sing lanang rak cok nyanyi-nyanyi ya sing wedok matamu. Cok tumpas ahe ngene lho, Gus. Tumpah iwae. Wis sakarepe. Wis dadi bojone. Di kangkang wae. Gus, kowe kok tegas temen. Kene ki kene ki ping 3 Aku ya pengen saka kene wae mulane mbok guru nang aku. Iki kanggo bapak Mas karo mbake. Syuk nek arep duwe keturunan sing apik ana dongane Mas. Kepiye? Munggahe metu kiwa. Wih, Dongane bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ini a'udzu bika minal hubsi wal khaba'is. iya nang mburi nek kuwi. Ayo nek ngono nang ngarep nang ruang tamu ya seneni tamune. Bukan pada bukan donga siji ke padha-padha le umpetan. Iya. Ngono. Berarti ra apa-apa ya? Ra apa-apa. Ya ora apa-apa. Mulane kowe tak warai sik. Iya. Kok ngene iki ya guru. Nah. Guru laron. Wih. Guru laron. Iki wak dhewe rak nyambut gawe ngiras ngenteni kanjenge. Nah. Nek ya ini biasanya kanjenge jeng ngorok. Mas saiki wak dhewe seneng-seneng. Seneng. Nek perlu Delok sing mengkangkang mau. Oh sing mengkangkang. Ireng po anu po. Ya kedong ireng. Kedong Kok iso ireng? Anek putih ra ya sing lanang putih. Nek sing cok kaya apa? Sosisnya apa nih, Gus? Apa ya, Gus? Kowe paham ora, Gus?
Saiki sing siji kok sosis berarti sing siji kok begicot. Sok bekicot. Angger dimemek ceret. Apa meneh kuwi? Begicot ya. Mboten Kanjeng, mboten kula. Nika ngandane. Apa? Wah, Juandi ya. Mas jenengan pun ngertos, Mas. Bekicote. Nek long alas lho, Gus. Wah, iya. Bekicote pirang-pirang Kanjeng. Bekicot. Nggih. Begicot. Sing cak makani bakcai. Ha niku nggen kula dipangan bekicot niku. Iki acarane iki nikahan. Ha Nggih, nikahan sosis kalau begicot wah. Niku Kanjeng. Soy. Oh, nggih. Mas Bayu, Mbak Nurul. Mbak Yuya. Mbak Nurul. Nurul Ayu ya. Nurul Azizah. Kula ke penasaran Kanjeng. Kowe penasaran nggon apa? Mangke-mangke ke cok pripun ngono ta. Ya nek pertama Mas pancen Apane sik to biasane, Gus? sik Sing cok tak dibuka jelaske. apane? Heeh. Nek pertama isin Mas isin. rungokke ya, Mas. Rungokke. Heeh. Mbak iki nek pertama mesti Soy. Kok pinter temen to, Gus? kok kucing gathek kae lho. Kok kepiye, kepiye? Nek kucing gathek mau mau. Wis sing mbake nek wis 2 dina 3 dina ora mau-mau. Ora mau. Ora mau kepenak apa, Gus? Kepenak. Kepenak ndak jebulan Mbak yakin. Ya, Gus. Kowe yakin kowe wis tau. Ah, ngene iki critane niki pengalaman iki, Kanjeng. Nggih, nyuwun ngapunten, Kanjeng. Maju kene Nggih. Pripun, Kanjeng? ben disote iki rada cepet. Weh, iki ana YouTuber. Sik tak menyapa para YouTuber. Iya. Channelnya apa Mas? Seko pajak ono. Mas. Ya, dari yang paling menang. Rokoknya biasanya cok Channelnya apa? mabur. Hei. Iso. PSD Group. Iya. TPE. Kok iso TV? CP Channel Trend. Channel Iya. Trend. WTA Official. Iya. Oh, Mas Colek Lempong. Semuanya. Pinter. Rian Rakasiwi ya. Iki jendel balap. Ngawut. Oh, tak kira kamera. Hoi ngawut. Lucu kan. Eh, Ketep. Sip. Aku sesuk melu atuku. Aja kok. Jendal semua. Piye kok anane ora begitu karo jendel. Hei. sik niki ki jendel ke enten nganune. Enten maknane teng Wih, niki. jendel. Le gawe acara kok ngene iki, tak batine le bakul sayur. Heeh. Lah ya tetap di jendel-jendelkan. Nggih pancen nang kuban cok ana kuwi nek, Gus. Halo, Peng. Wih. Iki sing Nggih, Kanjeng. acarane iki sing nikahan ki adine Mas Uco. Oh, ucok Bapak. Mas Uco iki juragane Aje. Oh, juragane Juandi. Heeh. Dongak-dongake aja ke Juandi. Kok ketoke mungsuh temen to karo. Nek ngejopi larang kok. Kok iso? Wong biasane mbok ditelepone terus mangkat. Berarti kayak nanti job. Ju, iki tuan rumah nyawer pura. Kowe kudune iki nang kene yo non bolone dhewe kok njur golek saweran. Aku kula teng pundi-pundi bolo kalih duit itu kok abot duwite. Ya kudune iki dhewe ngeboti sedulur, Gus. Lah ngeboti sedulur nek ora ndek duit lah tindak nang sedulur kepiye? Mikir. Makanya otak tuh di sini, jangan di sini.
Rene. Ya tegese iki ana panggonane dhewe-dhewe. Kangge enten. Adewe seniman ngene iki sing mesti iki nyeneng-nyenengake karo masyarakat. Nggih kula ki sok nyeneng-nyeneng. Bojone tangga tak seneng-senengke kok kula. Ya rasane tekan kuwi. Maksudnya bojone tangga niku tenggen kula. Kayak kesusahan milih duite tak wehi. Apa kowe ndek duwe? Nggih mboten. Lah kok wis Niku kan berhayal. bayangke kok. Kula nek mbayangi sing yang tidak. Bayangke apa? Bekicot. Wes bekicote engko barang. Gus, Nggih, pripun? Iki pakem. yo Benang merah. Kau sulam menjadi kelambu. Untuk apa? Si. Nggih, pripun Kanjeng? Nggih, pun dalu. iki waktune wis. Kula sek matur mawon ta iki. Iya, mulane yo tak baleni. Oh nggih. Waktune wis bengi, Nggih. sesuk ijo ana ayam. Oh lah. Kowe ijeh duwe gawe Tasih kerja bakti. wis rampung ya Gus. Ling ngecorke ngarep omah nggonku iki mau wis dicorke wong. Ayo nek artis ki apa-apa dicor. Aku dong kula kekae nglambene kula dicor tanggane. Ya iki lambene kliwat. Oh, lambene kliwat. Gaweanmu wis rampung kabeh apa durung? Nggih. Dereng niki ning sek leren. Nek durung rampung ya dirampung kis. Ajeng tak rampungake njur lebare kula nganggur. Ya engko golek gawean liyane to. Aku tak golek irenane malah umpetan gawean niku. Sakarepmu. Nggih. Agus. Oh, kula ingkang suwun sinuwun. Sowan sinuwun. Oh, walik nggih. Iya, kewalik. Ngoten. Terus kula kan ngopo niki? Gaweanmu rampung kis. Sendika. Ayo, Di. Di. Ayo Di, Paidi. Paidi sapa? Paidi Sweko. Ayo, rampungke engko metu meneh. Nek metu sepisan cok lemes. Lagi ngoten Mas Kanten.
Selak-selak ganti batu dadak dikena gerabak. Lampu deh, jangan ke mata. Nggih. Enten apa nggih? Aku lho mau jane arep metu to. Heeh. Kula mlebu malih. Aku iso. Aku dhewe mlebu metu. Iki ngeten Kanjeng. Piye? Suwau kula rak ngrumput. Kowe ngarit. Nggih, kula mbabat alas roban. Terus tak tanduri bogol Kanjeng. Bogol apa? Bogol telo. Nek sing mboten sing crenol nika, bogole beda niki. Bogole piye sih? Bogole kados terong. Bogol kok iso kaya terong? Bogolku. Ora ngerti kene uteke jeprat. Kok iso? Bendina kon ngomyang padake bakul jamu. Engko ora ana job iku yang griyeng. Ha iya nek ana job griyeng. Nek kok Kang Jo. Ayam uteke meletik. Sprene tak golek ya ora ketemu. Kanca-kancawe ngerti. Sopo? Ngeten lho. Gus. Sing wigatine piye? Suwau kula rak ngrumput Iya. wonten ing inggil mriku. Terus piye? Terus wonten pawongan kalih. Ana wong loro. Nggih, krusak-krusek. Krusak-krusek Ngopo kowe? golek dandan banyu. Oh, Mongko banyune miline medhun Kanjeng. ya kuwi sak pas. Banyu mili munggah meteng. Mboten ngandel, takon Mas nganten. Terus Kok tekan Mas nganten. kula nggih cok kepengin kok Kepengin ngopo? melakukan. Ngantenan. Mboten, ngantenan pun katok. Wis katok. Nggih, Tambah piye? bercocok tanam. Ora arek tambah. Kene ceweke ayu-ayu. Mertuane naboh tek. Iki iku lapurke ya kelakon turu njaba. Mongko blas ra ngembol dhuwit pisan. Nek ngembol dhuwit no mampir-mampir kopeng. Ayo ajak. Kanca-kanca kene sapa kowe? Ya Juwanti sing gelem mesti. Kok tekan Juwanti meneh. Kok kondang ting mriko ke. Kene iki ana bojone. Ora apa-apa, geger ben geger. Ya aja sing kaya ngono. Nggih mboten karo kanca tak dongake sing apik. Iya. Mbing wonge sing rapate apik. Terus kepiye, Gus? Terus kula ditangleti. Kowe ditakoni. Apa
Apa kowe apa? Ayo apa? Aku lah siapa? Ayo kowe iki sapa? Lah, mana aku tahu. Lah kowe iki dapane dadi sapa? Entah. Lali Upin. Apa kowe abdi daleme Rio Penangsang? Lo bangga toh? Nggih. Delok gamanmu. Ampun. Mosok gamanku arep disileh gore narene. Kok megamanmu kok arep disileh ra oleh. Nek gamane ilang bojoku piye? Aku iki gaman apa? Begicot. Kok begicot. Sosis. Maksudnya nek malam minggu nang saka kono cok duwe begicot. Terus tekan apa mau? Terus dibuka, diputar, dijilat. Kuwi apa? Roti. Ayo roti. Terus kula kan diambil gamane. Iya nek Jawa ki ora sanggokan. Kan iku kan wadah wedang. Iya. Gaman kula diambil. Gamanmu disileh. Nggih diiling-ilingi ngeten, terus kula dibonto. Kowe dibonto. Lancang menika. Lancang tenan. Lancang. Terus piye? Wong kula ngarit kok dadak dibonto barang. Karepmu piye? Sing bondo ki sapa? Ora ngerti. Aku ngasungi aku. Padha. Baleni. Terus kula dibonto. Kowe dibonto. Nggih. Terus kebisi. Kuping kula Kanjeng. Kamu di mana? Nang kene. Kayak pen-penan ngaleh barang. Rasa kaya ketoprak ngono kan ya goblok. rasa ganti posisi. Kayak pirang dino ganti posisi. Jatah nang isor wae. Rasa metinggi dhuwur. Apane? Posisi. Posisi apa? PW kuwi lho. Terus piye? Terus aduh kuping kula Kanjeng. Aduh. Kaya ono nawolone. Ganti baterai ABC sing gedhi nang cagak listrik kae. Ngerti aku rene-rene gendong genset iki lek. Hei, iki ketoke. Kok ngene bubar gase to bubar bengi. Aku iso. Kok mike mota mati. Kok nyalake mik kaya mergo kowe. Sing penting mike Mas nganten menyala terus. Mik apa? Ayo nanti malam kan bisa karaoke. Terus piye? Tekan napa mau? Kuping kula nggih. Iya. Kuping kula. Aduh. Enten awalane ngoten. Kaya ono nawolone. Nggih biasane enten. Kaya lewis kulino wae nek. Pakai mau ino ngablak ya ngene iki. Ya ono nawolone to. Nggih. Aduh. Durung juga kemek wae kok iso aduh. Ayo malam pertama kemek ya aduh. Oh, 1 minggu kemudian ora. Apa? Kuwi apa? Wong madan lho wong macul. Jadi tambah jengking tambah jeruk. Apane? Ali macul. Menika aduh alon-alon aduh. Nek wong lanang kok loro aduh. Nggih no. Ceng kok wis slambi iki lho. Sesuke masih makarya. Ayo makarya kanggo golek rondo. Manani. Warai Juwandi. Ki urung tak apa. Gek ngene ngemek durung kok. Keri Kanjeng.
Kok jarane dires kupinge kok keri. Oh, nggih sakit. Sakit tapi tidak berdarah. Iki ki urung gak apa-apake. Kesuwen. Wis tak kuping. Pak atas. Tenang. Iki atos ning aku ora iso gagar otak kok. Aku kok iso. Aku ora ndek utek. Hei, dagelan kok mutung. Aku ora mutung. Ngopo? Bubuk. Oleh kuat-kuat to. Iki, ayo ping tak bopong. Ayo grewes. Ele. Ngopo meneh? Jebolono. Apa? Ah iya. Orang brengos ucul ganti brengos ngisor. Hei. Kok brengos ngisor barang? Kiwa, tangan kiwa. Kulon kali wetan kali. Cok lakon opo to Run? Lumantar kintoko neki bakti sun katur mring dika ya kang mas riya penangsang ing jipang panulan praja kang prawira digdaya dasar satriya pinunjul sinuyutan prakawula kabeh wae para soreng layang pangalempono saka Hadi Wijaya ning iki sono bajute soreng kula padha rungokno mung sedhithik cacatira nalikane pinanggih kutus pati kaya watake wong cublok
ngerti ing trap sila ambek sakti kaya ana kang luwih unggul yen nyoto sira kaya batu coba candon juret paran hati wijaya kane lagi 3 kali mak pekade sering berungkat kipol lucu banget sore-sore hati wijaya aku Surabrata Jaya Kota Ikan yen kuwono hati wijaya ewo panjang lebih kalau enak ewo Surabrata Ikan yen podo-podo tepuk tangan yang meriah untuk Soreng warga setuju. Mekaten ingkang saged kula sakaten aturaken kathah kelepatan nyuwun lumutring sih samudra pangaksami. Kemarin kula sakaten nyuwun pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.